gugu ngarepe dhewe panusmaning jajalanan Sukertane bawana iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bagel maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah ndadake kongkonan bocah edan iki. Ah, mati. Aja enak. Tekah tunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Niwangsuk Monomadi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Ora manguta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nunun inggih diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Ndrawati. Wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisawanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Kakang Patih Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting Goring Ndrawati Kakang Pati Udawa ngurudyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembik nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuhuning Ndrawati menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndrawati. Medhaipun para abdi perjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning abrang. Sawanci-wanci prada paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dirilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula sang nata ing Ndrawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Apa dene sira Dimas Haryostyaki prayogakna nggira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Garbaruji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayi pun Setyaki Kawa Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kawa Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryostyaki ingsun tamah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana kula punika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yonggir. Atmajaku Kusuma Kilatmaka. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Ya Samba ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Kula pun ningga jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakna nggara ngadhep ngarsaning pun Rama Yonggir Samba. Kawula non sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba. Nuwun sewu Kaka Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kaka Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kaka Prabu. Sesembahan kula Kaka Prabu pangayoman kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumraping pun Kakang akarya bombong penggalih pun Kakang.
ora liwat pudya pangastawanipun Kakang Tampanana Yai Prabu Ndrawati sanget anggen kawula midadosaken jimat paripik Dayanana kasantosaning lair batos kula Koko Prabu mboten langkung ngasih caknu anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura Yai Prabu Ndrawati kaya kurang kepenak nggonipun Kakang Prapta ning negara Induraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna Nonamit pasang Kalimantabe tinebena iki ladone Demawahing Tawang Tuwang po. Ingkang putra pun sombong ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wa Prabu Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo sombo. Ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasih caknu anggen jengandika lenggah Wa Prabu ing Mandura. Kula Patmajaku Samba kaya ora kepenak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Nadyan ingkang rayipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Warsniwira. Kula pun dinggo jimat paripin Dayanana ing kasantosan. Diwoji nadyan ing ngabdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwoji. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adhau. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kalawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh. Kakang Udawa wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa. Nanging ngelingi nadyan Baladewa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wentahing Kakang Udawa ingkang migunani tumraping uriping Baladewa. Nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan. Dene dungkap angka 2 yen didelok saka yuswa, saka umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ora isin, aku ora bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanana Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Weh lah dalah. Isih ketok wong awakku. Prantik puna nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah diwoji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura saestu kula nedha ngrakit rata kencana kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara wayah pra jagat Yayi banget panarimanipun Kakang dene mengkono wiyosing pangandikaning Siadi nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalingipun Kakang kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura sabab ngerti yo
pendak-pendak pun Kakang sowan ning Projeng Ndorowati, pangrasanipun Kakang Tan Prabéda pun Kakang kondur marang Projeng Mandura. Semono mangsa kala besok lamun kula wangsa Ndwarawati nedya tetinju marang negara Mandura. Ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya sakmangke kula cemadhon dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndwarawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndwarawati. Koko Prabu Mandura. Yai Prabu, wonten timbalan ngadhawuh. Apan kepara nyata. Dene prabuanipun Kakang ana negara ing Ndwarawati iki sayekti ana wigating bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Ndwarawati rada mingset nggonku sowan supaya cetha penampaning Yai Prabu Ndwarawati. Apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna? Kula sumanggaken Purbawasisa wonten asta Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Anjrah ingkang pusitarum kas kandanya mawe raras retnaning driya Yai Prabu, wonten timbalan Koko Prabu ingkang sepisan prabdanipun Kakang kuwi nambani kelawan ana ing penggalipun Kakang Lakar Puswatara Rama pun Kakang ora sowan marang Praja Ndwarawati. Mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun Kakang ora sowan tetinju marang Praja Ndwaraka. Kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa Paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Ndwarawati. Lah dalah mula ora aneh yen to pun Kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Ndwaraka. Luwi-luwi Yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban minangka nalindra ing Mandura tumulipun Kakang budal marang Praja Ndwarawati. Bareng pun Kakang ngancik tapel wates negara Ndwarawati. Waduh, Yai, ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Ndwaraka. Sakwarsa pun Kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa-tumpa. Malah nalika pun Kakang prapta ana ing Karang Pradesan, prapta ning tepining desa-desa ngadesa. Katun banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan, sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawahe. Inggih Koko Prabu, kasinggihan mekaten. Bareng pun Kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Ndwaraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun Kakang prapta ning Praja Ndwarawati, dalan-dalan saiki wis halus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipadha kabeh, banget nggone gawekake bombong pun Kakang. Wah, Ndwarawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pertikilipun sangya para kawula ingkang dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ing kene pun Kakang rumangsa meri. Merining pun Kakang ora perkara meri babakan kadonyan, babakan sugih kuwi ora.
Nanging mariningipun Kakang babagan Yai Prabu nggone bisa nggula wentah marang sagung para kawula. Nggula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa. Wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Nggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangkono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yayi kacekna bisa minangka dadi makuthaning bangsa Ndrawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarja menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Koko Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi katingal reja menawi tigang perkawis menika manunggal lha iya telung perkara kuwi apa wae setunggal menika Nalindra angka kalih Nayaka tetiganipun kawula lire piye kok iso kaya mengkono Nalindra dawuh kaliyan Nayaka menawi Nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawuhaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados saklebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kaliyan Nayaka, nayakanipun pinitados kaliyan Nalindra. Ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal reja. Amargi mboten wonten Nayaka ingkang wantun ngenggokaken parentahing Nalindra, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayaka. Ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindra, Koko Prabu. Walah dalah becik ya apik. Mula ora aneh. Yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja pun Kakang melu seneng Yai pun Kakang melu bungah pun Kakang melu bombong dene negarane adhiku lanang Yai Prabu Ndrawati luwih tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur merga yen pun Kakang sowan ana negara Ndrawati sak warsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undhakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makuthaning bangsa Ndrawati kuwi ora iso ngesuhi marang para kawula. Koko Prabu berkah pangestu paduka kula suwun mugi-mugi Ndrawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun apa ingkang dumadya ning praja Ndrawati kuwi ora kok saka Yai Kresna dhewe nanging uga saka lelabuhaning Kakang Patih Udawa. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula enggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Patih Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Patih Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa. Tak kira undhaking negara Mandura ora mung mandheg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapatihku ki Praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki lho dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Nggih, mangke saged dipun dandosi sinuwun. Yo, muga-muga Praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ndrawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndrawati Koko Prabu Kresna. Kula wonten paring adhawuh. Ngerya. Sowan kula ning Praja Ndrawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma? Ya, pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak
wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh ing mekaten. 3 sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal sairing usada. Wis ora kurang pun Kakang rawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya. Nalika semana pun Kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun Kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak jroning pun Kakang nindra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndrawati. Kula Kresna sawanipun Kakang Praja ing Ndrawati iki sayekti kepengin nyuwun tulung kelawan Siadi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhaking pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulungi karo pun Kakang ing Mandura, wah prestekno yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabon. Merga sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Merga aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulungana pun Kakang. Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyongi ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake kowe aja kuwatir Yai Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya guntan posabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Sidemadyaning Pasewanan Negaring Ndrawati. Nalika semanten tinampi nata ing Dwaraka pangandhanipun ing Raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar ganten wardu cara wangecok nang durung abang idra-dra manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Yak ngarsa tangping punika sebabun amuk apa to kang dadi darunane? Ora lumacan roh orang cek gajah medha saka wantilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancak pancana minggah Datulaya. Agar cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca pihak-pihak ana daya mikir jaluk dalan. Sisaning Bathara Wayapura jagat ilah taala. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu Gumbala. Antasena ingkang suwana ning Praja Ndrawati. Nggih. Bocah bagus anakku cah Jarot
Antasena padha raja sak praptamu nggih. Pangestune Pakde slamet tekaku Pakde. Aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Iya tak tampa pangestuning awakmu Ndrawati tampan ana tak gegem dadekake jimat. Antasena padha raja sak praptamu. Pakde Mandura. Yo. Kok lenggane Ndrawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adikku kok kowe iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur. Yo, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon men corong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pakde. Oh, mulane kok kaya mencirit. Breng neng mripat. Ya rasa disawang. Nggih katuran karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tekaku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggih katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antasena. Pakde Udawa slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang nggih. Kewajiban kasatriyan akeh Pakde. Ya sesuk kapan-kapan tak selake aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa wonten geblek. Kowe lah seneng aku kowe. Inggih, sampun radi mambu. Yen Udupati tak jotos lho pisan. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekaku Kang. Aku ngaturke bekti katur ya Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Ya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Praja Ndrawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Ndrawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya gene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak. Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, si Mbok Arimbil nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binoreyan macan anggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake ning endi. Andadake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki. Barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golekku nendi lek takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Sukalima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Sukalima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Sukalima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Sukalima. Ora ning Sukalima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pakde Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pakde Kresna. Pakde Kresna ki titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakde Kresna kuwi diarani Sasra Sumpena tegese kang paningal sewu. Pakde kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakde ora prisa. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pakde. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakde? Lah kowe ki edan anak kok ora ngerti.
Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembahan. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna. Nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduhke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduhke kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe ki anak satriya kok polahmu kaya Panakawan. Ya wis ben aku ndunggal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pakde Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura. Siwa Mandura rembelani karo Pakde Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae. Ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu keparenging Jawata kuwi dadi wong ndunggal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan, siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku iki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondhangake dadi wong pinter, dadi wong ndunggal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondhangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sadurunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiwara. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon, dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pinter kaya ngapa? Pinter njara langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene. Saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi, ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Gosik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki mbok diganti sekringe sik. Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati sing padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tontonan nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madhangke kahanane wakmu ing Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nandi dununge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagatri sangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing candak di
Lho, ngerti. Apa sing dadi sebabe? Ndarawati eneng daya. Dayahe mbutuhke pusaka negara Ndarawati areng nggo tamba negarane le Ketaman Pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora usah wedi. Jare sampeyan ngendikake padhangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng daya. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke daya. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku manggep kare manut. Pakde dawuh aku nyendikani. Ora usah wedi Pakde. Nek Pakde ngendika aku ngestokake dawuh, nek Pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Gugu karepe dhewe panusmaning jajalanan Sukertane bawane iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bagel maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah ndadake kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa, dibalang liring wae kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndarawati sing gawe peteng atine Kyai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang ki kadangku werda nata Ndarawati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Merga rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma, mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Purut Jeng Mandura ngene Ketaman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura, kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegalek. Bangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pakde piye? Kowe madangke penggalih Pakdemu Ndarawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndarawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya Antasena. Wis lenggah prayoga badhe oyake. Setyaki kok maju ki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan Nanggira Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggrahitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atas
rasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit, kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Nglampahi napa? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok mengke kula yasake egram. Iya sagah. Sago? Sagah. Setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Rawat kula kulina. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng 3 dina, ora kena srating srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi, kudu peteng dedet. Sagah menika kula kulina. Sak bubare kuwi aja campur bojomu 3 sasi. Wala menika ingkang kedah kula pitang mangambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, lah Koko Prabu rumiyin kula inggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lair. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat campur wengdat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepirwa wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Hyang Maha Nasa, saka parenging Hyang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mekaten Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ing disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keluwihaning wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Hyang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Hyang Tunggal. Matur sembah nuwun Koko Prabu pencerahan panjenengan kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Ya Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka ora usah melu-melu men dirampungi anakku lanang Rambu Gumbala nuwun ngestaken dawuh. Kubarno kang padha sebeng sun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa.
Bala Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Jinawi. Walah dalan gugu karepe dhewe. Manusmaning jajaranat Antasena lak dadi wani cubriya karo Baladewa. Sinengga aku ingkang gawe peteng jagat Ndrawati. Disembo aku ingkang gawe kisra kanan negara Ndrawati. Wah, Nger Antasena, sawangen aku sapa? Aku ki wakmu Mandura. Lah kok kowe drangap-drangap sapenae dhewe kena tak andani apa ora Antasena? Nututi lamun gatututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Antasena Pakde Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mara gage wangsul ana pitakon kani bertitis. Mesti tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mengkari manut. Kowe mau ngandhakake yen to dayoh ingkang prapta negara Ndrawati ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndrawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun prisa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndrawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werkudara Prabu Ndrawati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, ireng ing Ndrawati. Statusmu rawuh ning Ndrawati ki apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndrawati ki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayoh. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayoh ning negara Ndrawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndrawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijaya Kusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijaya Kusuma, alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone Ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waliyane Rama Tumajati, Jati Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggalih Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijaya Kusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon ngrambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndrawati. Wah, yen ngono tok sumbering perkara. Ora lem kejaba adiku dhewe, Yai Prabu Ndrawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil, ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkarane Kyai Prabu Ndrawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndrawati. Antasena, wakmu Mandura ladenana. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate apa? Kowe iki ya mung dayoh ning negara Ndrawati. Lah kok dadi kowe malah balake dayoh? Ora ana jamak paring dayoh kok mangsuli dayoh. Nek aku ora entuk Purbawasisaning Siwa Ireng, aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna, aku peksa wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae, saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye?
Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo pakdemu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing titah swantah dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku kepeksa wani karo Pakde mergo aku entuk purbawasisaning Siwa Kresna ing Durawati. Ora minggas ngareping Baladewa, pengen nyoba kadidayane Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, gandang dene aku. Tak ladeni Pakdene nuwun sewu lho, Dik. Mungsuh karo Pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antum tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dik aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin. Jroning peperangan anane men kowe apa aku sing tekane pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampeyan sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Nyuwun pangapura, Pakde. Tak nganggo nggon aku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampeyan sing ngakon. Waduh. Wah! Oh, baik. Waduh, pasti aku. Oh. Hai. Wah, dan karat. Yoli binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales aku mak jelek ning dodo. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Brawadasena. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndolowati.
Ayo, maju kene. Urung ngerti kekuataning Nata Mantura Prabu Baladewa. Barang aku nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales wangune nesu Siwa Mandura ning jroning duka karo aku lah kok ngane-aneh temen aku lagi teko kok dicokot mongko ngreng kaya buta lah iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane atiku aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndrawati kuwi daya wujude Siwa Mandura wah syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna sapa sing arep gawe geger negara Ndrawati. Pakde kowe kok nyokot kaya buta kowe kuat nampani sungutku aku mengguru karo kowe ning aku njaluk ngapura sadurunge Pakde. Kowe sesinglon ana ing sandangan sing tok agem apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena waduh mati aku Antasena lha kok dadi pet-petan kaya kene kananku ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena mati aku Antasena waduh Nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Inggih, nyuwun pangapunten pados tedha tedanipun baju barat. Oh, lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndrawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndrawati. Pakde Ireng, mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujude kaya ngene iki, Pakde. Antasena Jaramaya sinuwun kula nyuwun pangapunten wela dalah mula aku ki rada cubriya Mandura ingkang maune ora apa-apa lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu rawuh ning negara Ndrawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya lah iya lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh. Antasena, ngapa? Tok kapake. Kowe ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa udah aduh.
Inggih nyuwun pangapunten. Kula sampun ndodho ing kalebatan kula. Aduh, Yung Antasena. Ngapa to? Tok kampake. Lho, tanganku di atas semua. Lho. Aku ora ngopo-ngopo lho. Wis senengane tumbak ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wanton kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndrawati? Nggih, sejatosipun kula jauh. Oh, kepidak iki apa, Pakde? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak gelir mengarep kok uyung tak gelir mburi kok. Tak iyer-iyer kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang ya ora ngerti kok ya. Wong edan ora kok ngaku wigatine apa? Dipun utus Pandya Betari Durga supados srana pejahipun titah srana tedhanipun Baja Barat. Kok ingkang mbok jangka aku sebabe apa? Iya. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndrawati menika seda Pandhawa boten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Baja Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndrawati kudu nganggo karti sampika sing luwih primpen ya mengko ndak kadenangan merga Ndrawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandha karo Betari Durga yen kepengin mangan wong Ndrawati kanggo panganing para Baja Barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali kono. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Kono ora ana pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Oh, bocah Sukerta dadi panganing Baja Barat apa piye? Sembrono bali kono. Inggih, kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Om Antasena piye aku ngaturke panuwun ya iki kinarya Pratandha nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggraitamu ya Pakde tiba padha-padha. Nih aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mengar nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madhangke kahanan negara Ndrawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndrawati wis padhang. Ndrawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang. Ya kuwi wujud Siwa Mandura, sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandone negara Ndrawati, aku nyuwun priksa bapakku nendi isih urip apa wis ora ana. Nyuwun priksa karo Siwa Ireng. Antasena, nggih. Yen kowe takon babagan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pakde? Lah, ngertenono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti.
Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar njotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho lah iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki menungso lumrah. Wondene menungso kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen Kresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ingkang mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kuwi mau aku ora ngerti. Wah, iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora dandani kreta karo jarane. Lho, ling golek onderdil angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karangabang kana negara Ndarawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung lek goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana ngono ya Dik. Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi, yen perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mubamu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggrahitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan Bathara Dewa tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wus. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu gara-gara. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya Nger. Ya, padhe nyuwun pamit. Iya Antasena.
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kangku kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan aja wedi kangelan sira sun pasrahe negara Ndrawati ora bubade tindak dhateng pundi Antasena sowan ngandhaki yen ta Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodipati nggih mongko dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang dilenggahi ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mekaten menawa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta ora badhe tedhak dhateng pundi tak jujuk karang kadempel mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung penggalihe merga kakang kadane tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kaliyan tekane si Arjuna lho iki yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kaliyan kadangmu tuwa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didununging kadangku si Jodipati lho iki ora bingestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Ndrawati sembah kula ndherekaken jengkar paduka Setyaki ya tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning keng marajal saka sela-selane garu ing gawe geger kanan Ndrawati Setyaki sendika ngestaken dawuh kok ora Bu Sidam skaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Werkencong Warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali Jodhe sapa sing gawe punami Di ingkang sawetawis kayiwangan katempuh hawa benter ingkang sunduling ngawiyat satemakarya gara garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jengjem ayem madaning kayiwangan Kakang Narada menika saking dayanipun menapa werkencong Warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali Jodhe sapa sing gawe menawi Di nuwun pamunten estunipun mboten namung paduka ingkang kagiat penggalih paduka nadyan ingkang ngraka sithik pangudalu-dalu nggadahi raos kejot manahipun ingkang ngraka karana sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kunda Manik sayekti namung badhe ngrembak perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan nanging dereng ngantos paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep satemah saged amberat hawa panas ing tumanduk wonten ing Suralaya menika malah nuwuhaken tandha pitaken saklebeting manahipun ing ngraka Siti Paudalutal mestinipun lho Di mestinipun menawi wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat ngantos sakarya horeg sanggya para Jawata menika mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa pandhita malik tinggal utawi titahing badhe ngembari pangawaos paduka langkung-langkung wonten satunggiling satriya ingkang nilar jiwa kasatriyanipun madhep brahmana menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan namung kemawon nembe kula rembak alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumunduling ngawiyat ingkang andadosaken horegipun para Jawata kedadak sasampunipun Nadi Pramesti Bathara Gulenggah wonten ing Sela Kanda Warubinangun tumuntun wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan yen pamunten Di menawi paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur Kakang Narada menika mboten kados adat saben ingkang lumampah monggo pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang ganjing tekesipun gonjang ganjing ing wonten ing jana luka ugi damel gonjang ganjing ing kayiwangan krana ingkang sampun paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembari dhateng panguwasaning kadewatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adhem tuwin ayem
kula kinten mbok menawi sampun kasirep dhateng purbaning jagat Kakang. Mbok menawi mekaten Di, mbok menawi mekaten. Nah samangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene samangke gara-gara kita mantu wonten ing Kayiwangan menika boten hadamel sisaipun para Jawata tumunten sakmangke sampun kasirep dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika. Kakang Narada menika langkung prayogi nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jer nyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki ingkang sakmangke damel bingung manahipun ingkang rayipun Jatimurti ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teka bingung-bingung kenganglangan manah kula nggagapi perkawis kawontenan Kayiwangan ingkang kados mekaten menika. Kakang Resi Kanika Putra ing kasaruswanipun satra ing Randha Gembala Bambang Antasena inggih dumrajak tanpa harapan karo kagiat sangya para Jawata wau. Sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen talenging kalbu pambukaning warana talen saking wilahing Mastunama sidam skaring bawuna langgeng. Kakang Narada punapi menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan teka wonten titah swantah minggah mongko kanthi badan wadak mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten mboten, mesinipun upami Antasena menika ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan tumunten mboten badhe wonten hawa asrep ingkang dadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing Kayiwangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon Di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi dangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing Kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh apa? Padha raja saprapta kita nggir, kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ndak gegem dadekake jimat. Antasena padha raja saprapta kita nggir. Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bektiku katur ya Kaki Narada. Iya tak tampa. Pangestu ulun tampanana ndak gegem dadekake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan ana parigawe apa maragake matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena? Kaki ana apa nggir? Sowan ngersaning Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingunging atiku. Merga dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapa Werkudara lunga saka kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang endi papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapa Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning Kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun priksa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi, lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sawijining dewa mongko dapukane ratuning dewa. Ing mestine ngerti malah mubah musik ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa.
Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Mangyat kurta srupa panggah wakut katinya mawukyat Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ning Suralaya ing mestine apa kang dadi ucap kita apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun buya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun apa kita ora wedi marang panguwasa ulun. Yen kita takon kelawan wong atuwa kita Antasena sing gedhe pangapura kita ulun buya mangerteni lenggahing wong atuwa kita ing mestine ulun ngerti marang mubah musik ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita Siwerkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lare Antasena. Aku mangsulane kaya ngono ki piye Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to mubah musik ing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubah musik ing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora ana gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningali Kaki Guru ora iso mawas marang kahananing titahe. Kanthi kaya mengkono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaloka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Antasena aja kaya ngono, sabar, Ger, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang krida kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sabab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dionceki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Ndradara asa melu-melu. Mane tak jungkir. Iya wis. Wah, cilaka iki lah. Ndradara arep dijungkir iki bentuke piye coba? Kita iki sembrana ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun mboyang ngerti, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena, iki Kaki Bathara Indra, ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah lah kok wani delangap-delangap ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku. Weh lah kriwikan dadi grojogan kedua. Sampun saged ndungkap kados pundi? Hawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kaliyan kawontenanipun Werkudara. Dadi Antasena menika wau sowan
Matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Dalah ora jeneng mokal. Werkudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jarating asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namunipun Werkudara. Kabukten piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi boten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sakmenika Bratasena. Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trada. Sakmangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara. Inggih kene ngates-ates lho. Bocah menika ndhugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena, Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngiyas dhateng kula monggo dipun titip priksa. Mangga dikula dherekaken. Keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ning kaewangan, kita wani memirang marang ngersaning Hyang Pikulun Jatimurti. Yekti kita wujude menungso ing wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Kepengin mruput manjing neraka ya mani, rasah kokean omongan Mbah. Simbah Indra sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara karo Hyang Pikulun Bathara Guru. Nek Simbah Indra gawe perkara karo aku, ayo niati pi aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mara mapan tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenang iki. Ayo, mantemo.
Niki entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gung karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan ki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tau tate paring pangandikan Kyai Sepuh tau tate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping 3. Nek wis tak tembah kaping 3 tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo kaki, Ndra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping 3 lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono, Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Iki arep gleleng aku. Wah. Mati kowe. Oh. Alas. Oh, ora gelem ngandhake bapakku nanti amuk kayangan. Anu semaring jajalan titah pujang karo sing jeneng Antasena. Lah kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lah kok Bathara Brahma diajar entek-entekan karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Bathara Brahma dewaning geni ngetokke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna, muga-muga mandi sing dadi penjalukku, geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe.
Brama iki. Yaene kok ngobong uwuh. Nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu dengkulmu atos kowe. Oh, ya Madipati ora ngematke. Ana ntrada tengok nang kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Wah, lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngawa? Bathara Brama ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah, ra tenan to. Pripun wo? Wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika Di Guru? Ki Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trima lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning Kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dole nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dununge wong tuamu ya kuwi Si Werkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dununge Si Werkudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kaiwangan Silakanda Waru Binangun kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep ngudhunke aduh ketiwasan Kakang Kruta